Wow. Ao a. Yo. Ayo rene to, ngelungguh ki ngapa? Wah. Mbak Elisa iki sing nelpon sinten? Dia sing nelpon Pak Gito ya. Pak Gito nje. Pak Gito, Putri sing nelpon Pak Gito ta, Tri? Pak Gito. Sampean? Pak Gito. Pak Gito, aku ya Pak Gito. Nah, Lah masalahnya sing nelpon lawa sapa? Sopo sing nelpon? Sing nelpon aku Jandu. Jandu sapa? Iki lho, Bos. Loh, lah nyapa kok munggah? Ya ora ro, Salino. Lah terus salin yang ngopo? Dikongkon Pak Gareng sing di Gareng sapa? Gareng Pung. Ora enek kene gareng. Ora enek Gareng Gareng ning kene garenge sapa kok? Garenge Seta sapa? Jandu ki lho telpone piye? Telpone piye? Tanggal iki mayang eneng Sumber Agung. Aku ora diomong, aku rene asine kon ngelas mau. Kok ngelas piye to? Kowe Ngelas terus terus nelpon sithik. sapa? Sing nelpon Sing telpon mo Jandu telpone lho piye? Telpone. Unine piye? Kering. Terus mbok angkat. Soy. Angkat anon. Piye? Soy. Terus. Soe. Soy. Terus kowe diomongi piye? Aku diomongi Macao. macao. Kan kowe ya wis maca. Ya wis macak bener to, Bos. Lah sing ngongkon munggah sapa? Sing ngongkon munggah. Lah iku sapa keteranganmu ora genah? Terus sing celuk-celuk ning kene mau ki sapa? Kok kowe nyumbang? Lah aku Dagelan nyumbang, Dek. aja ngedek-ngedeki lho sampean. Aku nyambi ngernet barang lho ki mau. Ora apa-apa kaya Sik tembange jenenge- manut Mbak Elisa kali Putri Sartono napa wong loro. Apa Cahayu? Kekinian juga boleh tembang lawas ya boleh tembang sing wis suwi radio nekne kuno jaman cawak dhewe sik cilik biyen ya aja sembarang. Apa lagu sing urung jedol ya entuk. Bebas. Nek mau kaya Meme ngetokke Jineman Mendes, Mbak Nita ngetokke Angenteni. Nah, rencana Mbak Elisa karo Putri ngetokne apa sampean? Medalke yasinan. Aja ngetokke kawah lho, urung wayahe. Ya ora kok. Ya Apa? ora. Apa, Dik? Ketoke Denok. Apa, Dik? Dena. Nggih. Ero Dena Mas Gareng. Denok. Lagu Dena. Duh denok gandulane ngati tekane nyulayani. Kalau iso, kalau lawa malah iso. Iso. Piye, piye? Iso. Aduh. Urung. Lagu denok iso. Denok piye? Alah Denok sayang, denok sayang. Aku Salah. ra sudi. Oh ya wis, Rasudi medun wis, Rasudi nek ngono. Mas aku, iki ketiru tak unggahne ket sore ben dingge delep-delepan tibake dhek mendelep dhewe ket sore. Ora munggah. Yo, lagune Denok buat Sumber Agung. Ini, sama Gareng ini. Indonesia. Mulai Mas Gareng. Medun, Denok bersama Sari dulu. Ono ini saus karo saus ono Putri Sartono.
apik. Terima kasih.